Mbak Kumala wau kok mboten sareng kalih putrane iki mamang dhewe-dhewe. Lah nika mangkat koirak. Heh? Kok koirak ora? Lah niki wong loro niku kan beda beda kabupaten. Nek sak kakak. Beda negara. Nggih, Mas. Nggih, matur rumah Mas Galih mau yo nganti udanan. Napa nika ki anakku lho sanes. Heh? Dudu. Dudu anakku, Mas. Lah anake sapa? Ah iya, jeneng. Mas Galih kuwi tenan lho, piyayine anteng, lugu, ora ngerti duit, ora ngerti wong wedok. Gombal apa piye? Bareng ngerti wong wedok ki mbone ra tau kei ide tok piye. Wo, aja sok ngono kuwi le, ora becik. Aja tiron sapa? Dadi wong ki aja sok util. Nah. Nek perlu mbetitil. Malah. Malah nemen. Badhe ngaturaken tembang menapa, Mbak? Nggih, nyuwun ninggal katresnan mawon, Kang Mas. Menapa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Sing sak pupuh langgam pupuh mburi engko jaipong. Alon-alon. Nggih. Iya. Monggo Mbak Kumala. Nangis sajroning atiku